uparane Gatotkaca karo Kalabendana to. Upamane ngene. Aku karo Gatotkaca. Gatotkaca duwe utang duit 100.000 karo aku. Sak ngono to. Terus aku padha karo Gatotkaca, "Le, Tut, wis ora sah kok sahur iki wis tak sahke." Iki wis tak anggap lunas. Lho, ngono kuwi nak tegese wis ora ana sing duwe utang. Lho, ya ora kena ngono, ya kena wae. Kena piye ta iki? Iki jane iso nalar apa ora? Lho, ya dewa kuwi sing ora iso nalar. Masa aku kon pateni Gatut. Moko Gatut kanca kuwi ponak aku dhewe. Rasa kadewanmu iki ning endi? Lek mun nyawang ki lho piye? Lah aku ki Cundaka, aku ki ngemban wajib. Loh, sing jenenge ngemban wajib kuwi lak ya kudu dipikir ora wong waton mangkat wae. Kudune dipenggalih sik, wong iki dadi dewa. Kira-kira iku penyentuh perasaan apa ora? Oh, dewa kok dikongkon mangkat ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Mongko urung di-Sherlock. Ngene. Yen kowe megah, tegese kowe nyalai kodrat. Yen to kowe ora gelem mateni Gatotkaca, ora gelem dadi jalaran patine Gatotkaca, sing mbok kandhake kowe tresna karo Gatotkaca kuwi omong kosong. Jatri sang kabirang urnangkul inempit-empit sang retnaning sawana lah dewa keparut ini lagi aku bingung aku kon mateni Gatotkaca ora mentolo nek aku ora mateni Gatotkaca mlebu neraka. Tut kowe ning Tut. Ayo bareng karo paman munggah swarga Gatut kowe ning papaku gede gile. Gatut kowe kecil.
Gatut Gatut kowe kelingan aku Gatut kowe pangling karo aku ora aku pamanmu kala bendana Tut paman kala bendana oh Gatut sang layung gulamun masoyan geram yang paman kula bendana kang abatan sukma medhuki lawan Gatotkaca paman aku njaluk pangapura dene rikala semana aku dadi jalaran patine paman kula bendana paman ora apa-apa kok sampeyan semono kae aku ngerti kowe ora jarang kowe ora jarang ngetakanmu kenane pustakane paman yeku mau manut kodrat pancen kudu wis mestiku semono Tun kowe ngerti apa ora piye paman katresnanku karo kowe jagat tanpa timbang mergo kowe ponakanku sing wis tak anggap kaya anakku dhewe kamangka Tun dina iki mau aku lagi bar dipethuki dewa jare Gatotkaca kuwi duwe utang pati karo aku mergo biyen dadi jalaran patiku. Kamangka kuwi wis tak anggap lunas, wis tak anggap sah. Saking kersane dewa aku tetep kudu kon genepi lelakonku. Mula dina iki aku kok dadi jalanan pati mudhun ning aku ora tega Nur. Bapak pancen wis sakepe aku nampa lakon kang kaya ngene. Yen to Gatotkaca kudu mataki. Yen to Gatotkaca kudu bayar apa kang dadi utangku. Bakal tak sahur kanthi loro kawanen atiku paman gagangku patenono paman aku ora tegejo aku weruh ana panah cuploron yen aku kelingan biyen jaman kowe isih cilik Nun isih tak dusi isih tak gendongi ning ngendi-ngendi pusermu durung mukun
banjur musermu diupakara kanggo kayu kastupa mulya saka warangkane Kuntadrawasa. Warangkane Kuntadrawasa manjing ana ing musermu. Yo aku kelingan apa kuwi pusaka Kuntadrawasa ya. Pancen bener Paman. Kuntadrawasa sanjataning Prabu Karna kang ditamakake ora tumama marang aku merga aku muncati delik ana mega malang. Ya banjur sanjata kuwi mau tak saut saiki ana ngendi Paman? Iki sanjata Kuntadrawasa. Iki wujude Kuntadrawasa mati tenan. Aku ora tegel karo kowe. Aku ora percaya mate iki kowe. Kowe yen utangmu ora lunas, yen kowe arep nyemplung neraka jahanam. Kowe tak tututi aku tak melu nyemplung neraka jahanam, Tur. Kadang kanca aku ora tega tenan le. Yen aku kudu nyemplung neraka jahanam, Pak. Kanca! Ayo bareng-bareng Sun.